Persiapan bertempur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Kali ini mau pasang kanopi. Tepatnya itu di lantai 2. Apa ki? Kalau wonge. Lokasinya sebelah. Ki arep dipasangi kanopi separuh lor. Sing sebelah kono tok dipasangi kanopi nggih yup-yup. Nggih yup-yup toren karo nggih tempat baju. Sing sebelah kene nggih jemuran jerih bos e. Nah, sing sebelah kono kene dipasangi kanopi engko ditutup keliling. Tutup keliling sing etan wae cendela manut karo perintahe bos e. Ya ora ngono, Bos. Iki model kanopi yang ini ki. Sing minat monggo bisa pesen sesuai keinginan, sesuai kebutuhan panjenengan. Siap melayani. Sing urung subscribe monggo di subscribe dulu. Terima kasih. Munggah deh kanopimu. Sing munggahnya kalau. Tim sukses ya lo, tim sukses sih. Karena ini sudah masuk. Rading loro-loro gawe ya Pak. Ada yang golek nih duit suka barang. Subscribe dulu Pak. Lha iya lagi promosi lo dal, ngene iki masamu ora promosi. Sing kerja bos ya, anak buah sing nonton. Anak buah sing delok, bos sing kerja. Mah bali. Bali berarti sono kok. Yo ora kok. Mah bali ke mah kampung. Mah diura kali lho kampung di mule sih Pak. Boh lo terah luwe ya sarapan sih lo dal. Pit, siper pit. Hei bang, inteng inteng. Kiu. Gelem ya? Ya. Pena. Gelem. Tarak nih. Ya, urung dipijat to. Kok pijat urung kuwi? Wes urung iki piye? Ngawur. Mulai lho, iki lokasinya tingkat loro iki lho. Cuk, baru ya ngene ngisor. Telu, Bos. Kurang loro iki. Sing ngisor tanah ora mbak hitung. Wes winda lor. Kowe ning Korea. Korea. Sing pesen monggo langsung mawon. Mboten usah sungkan-sungkan. Regane kena di rondeng iki. Bengkel Las Kanca Geni. Kanca Geni. LE Jaya nek sepeda kae. Apa ya LE? Ora linge, Pak. Las Eko Jaya. Harapan, Lur. Wah, entek kok dal. Ora. Dalam Mas Warga. Ya, dalam. Adan lor, adan. Setengah
setengah perjalanan ya. Dhuwur lur. Kayak ngene iki. Menek wreya ayu-ayuan singunen. Nak melo dure. Pawanas penean. Hasil akhirnya lho, beresan. Woi. Apa? Eh? Artinya apa? Wes ready, bos. Gari lampune ya, lampune wes ready. Sing urung pesen ndang pesen sat-sat. Selak jadwale engko ketumpuk akeh engko. Lek jaluk cepet-cepet ya ora iso lek ndang pesen. Lawange yo oke. Pesen sak lawange yo iso langsung kok sak njaluke. Panggah dilayani. Bahane wesi iki, tapi motifnya kayu jati. Matur nuwun, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.